dikepenake ayo londo katon lembe ane neraka sindilekan ledan lir agadan nyamping sarang asa sunduk sindi ngore repot inaja masalah tebis turokku joyo Serikan digembar cacing motor sekawan ya mas ya loyong apa iki op kaya manggen iki ayo dideleng bebarengan masakan kalian supaya mungkin dengan nggih Siti
banjur ngomong mas aku yasno ceritane wong seneng tunggal sak balik wiwitane lagu jejer sak endingane saya suwe saben jejer banjur ngomong becik ora becik kanggone para
Yo. Yo. Ayo do, ayo do. Ah, yo, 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 yo. Yo. Matur suwun Kang Tur. Ha he, ha ho. Ha e, ha o. Ye, ye ho. Ha e, ha ho a. Ha e, ha e. Ho ya, ho ya. Ha e, ha e. Ho la, ho la. Ha e, ha e. Ha ho ya. Ini kanca-kanca saking ucapan matur nuwun kawuhipun Kang Tur. Monggo samangke saged pepanggihan wonten ing tanggal 25 Mei. Ha ha yo. Ha ha ha. Yo yo yo. Ha ha Sing tangguh aja seneng